Oma second gede lokasine nak Balong Bendo Sidoarjo rek yo. Luas keseluruhan iku 1000 meter persegi. Kamare ono papat, kamar mandi dalam kabeh, ambek free kos-kosan 10 pintu. Penasaran ya apa jerone? Tak sepilo njobone sik rek yo. Iki mobil 5 yo sik mot rek yo lho. Delok entah ruang iki ne yo. Ruang karpote gede sampai pojok kono rek yo. Wis free wit gede-gede iki yo. Berbuah won iki nek musim yo rek yo. Lah terus nduk kene iki ono karpot maneh yo lho. Kayak ngene iki omane rek wis. Wis apa ono editol, apa ono pokoke yo rek yo. Engko masalah rego tak sepilno carry. Monggo rene tak sepilno jerone. Rene Cak. Nah, rene yo. Lho. Nduk ngarep iki ono apa yo pilar selamat datangi rek yo lho gede-gede pilare yo sik kokoh rek yo lho tinggal renov titik-titik ae langsung rene lah kos-kosane ku sebelah kono sepilno kono Cak lho kos-kosane sebelah kono kok tak sepilno keri saiki menjero nang omeh si ae lah lawange iki kuku tarung yo assalamualaikum nah kuku tarung rek yo lawange langsung mlebu lah iki ono ruang tamu yo gede tapi tinggoni barang-barang nduk kono yo ono ruang tamu sisan yo nduk kono iku ono pintu langsung nang karpet rek yo lah langsung rene lah iki ono apa iki jenenge lemari terus ono iki lho delok entah unik-unik ngene iki lho barang-barang antik rek yo nah terus iki kamar pertama sepilno Cak lho iku kamar pertama lho langsung rene yo lah rene opi iki rada peteng rek yo sepurane rek yo dadi nggawe center rek yo soalnya lampune iki gak ono rek wis mati kabeh rek yo lho wis ono free lampu ngene iki lho lampu hias ngene iki yo bismillah assalamualaikum nah iki ono kamar kedua yo lho koyo ngene iki yo lho kamar keduane lho kono ono apa jenenge kamar mandi dalam iki kamar ketiga yo nah ono kamar mandi daleme lah nduk kene ono ruangan mbok nek gawe apa yo gak paham rek yo nah terus nang kene rek yo. Nang kene iki ono kamar maneh rek yo. Cuma kamar iki koyo dikunci rek. Lho rek yo, sepurane iki ono kamar maneh, kamar mandi dalam yo ane rek yo. Wis yo. Lah terus rene iki ono embur ruangan gawe ruang makan yo. Nduk kono iku ono dapur ambek musola sik yo. Lah rene Cak. Bismillah. Nah iki ono kamar mandi apa dapur ambek musola nduk kono rek yo. Lah, wis rene yo. Lah, langsung ae rek yo, tak dudukno free sing 10 pintu kos-kosane yo, langsung ae rek yo. Lah, rene tak sepilno 10 pintu kos-kosane. Lah iki aksesnya iso dilewat mau. Musola tembus kene yo rek yo. Nah, iku yo ono ruangan sik gede rek yo lho. Anjene omah iki gede rek ono guci-guci ngene iku rek yo. Lah, iku kos-kosane mulai kono, sepino Cak? Lho, mulai ngarep kono. Nah, terus nduk kene ono hitung dhewe ya rek yo. Pokoke ono 10 pintu rene. Rene Cak. Nah, assalamualaikum. Nah, iki sing pintu ketiga ya kayak lorong-lorong. Iki gudang ya rek pojokan kene iki. Iki pintu yo. Nah, bismillah. Assalamualaikum. Lah, rene pi. Nah, iki rek yo. Iki yo kamar. Nah, iki totale sing nisor iki ono 7 rek yo. Nduk ndukur ono 3. Nah, iki ono lantai 2 nih rek yo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ayo pi. Ayo kok. Rini yo. Nah, sepurane rek ono kotor-kotor ono wulu-wulune manuk rek yo. Nah, wis kayak ngene iki rek yo. Loh, si ono lukisan-lukisan ngono iku yo. Lah. Lah iku rek yo. Wis pokoke ono 3 rek yo. Ono 3 nduk ono tandon ambek kene iki ono kamar mandi. Langsung ae yo. Tak iku. Kan ono nang nisor ae rek yo. Tak jelasno nang nisor ae rek yo. Nah, untuk masalah harga yo. Sabar rek yo. Nah. Nang ngarep ae. Tak sepilo nak ngarep yo rek yo masalah harga. Nah, rene rek yo. Ketok pi. Oh.
Wis rek yo. Wis tak sepilo kene piye hobi. Hobrek yo. Lah iki hargane ku 1,5 M yo. Hargane ku rek yo 1,5 M niku ukurane 1000. Yo 1000 meter persegi 35 lebare ke belakangnya 40-an sakmonoan rek yo. Pokoknya luas keseluruhan iku 1000 meter persegi cidak karo jalan raya, cidak karo pintu tol. Lokasi ini nak Sidoarjo wis ngono rek yo. Be aku pengen usaha kos-kosan kari nerusno ambek omah gede wis nang dikas rene rek yo. Tak tunggu seranganmu kabeh urip songo-songo kurang siji swarga. Bye bye.